Aneh iki. Kan Boyono masak mie. Mie bola. Pak RT nyekel gulek-gulek bolo. Wah, iki Ya, waginem. Sejatine waginem rek iki ya. Iki anu ya. Lanang. Iki lha apa iki? Ojo dhisik deh. Anu apa ini lho? Kenaan. Gobis, guys. Oh, iki. Pak RT lho, Bos. Yang anu bumbu, Bos. Kata-kata Pak RT. Kata-kata. Enggak kata-kata. Penting pokok bumbuku lembut. Oke. Nah, ini bos, enak ini. Ngeplok tak spill sih ngarep. Spill. Ini menunggu iyo. Gojek. Free. Pak Guru ini. Coba iki. Ibu gede lo. Coba jenenge lali wis. Iki free. Cok. Cok mabuk.